Yeah.
Kudone dhewe-dhewe yo. Ora karo trukane mari yo. Wes ya.
Ayo caranya rada dijogo. Yo. Bisa enjok saja ya ayo ya ayo ya moga desa rame-rame saja gembira atine.
Mekaten sagung pamirsa pentajeng jadil wis rampung dengan jemenang sagung pamirsa putra-putra ingkang kasepuhan. Ayo ya. Dipolajengaken. Ayo ya. Ayo ya. Bapak putri menika ingkang radi. Gambar wayang, gambar wayang.
ya. Ayo
Yeah.
Iya. Iya. Terus ya. Dah. Budaya ibu seni tanah
Manten anyar oi jai ho jangan ben meno nipe kowe nyolo nyopen meno tira jai ho tira kumit terbang daeng pinggir tomono slumatana kanggo sedo mangko sore
mumpung jembar kalangane sore waso milir tak ijo royo royo go temanten anyar caangon penek no piping kowe lonyo lonyo penek no kanggo baso dada tira kumiter bedaeng pinggir damono jumatono kanggo sedo makoso mumpung gakira mulane mumpung cendar kalanane ya sora ora gelem ya. Apa? Ora gelem. Sik Mas, ora gelem. Apa Mbak Putri? Apa? Apa? Sabar. Jaluk apa ki? Dek Martini jaluk apa? Hah? Oh. Nyuwun tulung dateng Mbak Wasno, Mbak. Tulung, Mbak. Jenengan dateng panggung, Mbak. Mbak Wasno tulung, Mbak. Iki anak jenengan ora iso dhewe sapa-sapa. Kudu jenengan munggah panggung, Mbak. Nek ditunggu Mbak Wasno gek kaosan. Nggih, iki mangke tekan mriki wis Mbah Wasno wis tanggap iki anake ora kena diomongin ora dheke. Yo tulung, Mbah.
sarungnya dilusak sih, ganti celana, ganti kaos kok celana. Ayo pedang ki sing krosi kae. Ono dong tentai jeruk, heeh, di pedang. Piye nek karo nunggu Bapakno dinyanyeni gelem ora iki? Hah? Oh, ora ya. Ayo ngantek kiter. Tapi oh, iki ya meneni. Cadir kok njaluk sangu. Iki malah ora disangoni malah gebraki panggung lah ya bubar. Ya sangoni kabeh no. Ayo kono wae. Isi wae. Ayo, anggere kabeh joget apik kok tak kei ora ketang 2000 apa 5000. Oh iya sip. Yo, sing ngenteni kae lho. Kalau Mbak Yumu nek ora mbawasno teko iki celana mbawasno. Oh kedap. Lah jojo mbawasno ning Tenggulun le Jatir. Tolong Pak Ditono niku mbawasno ning Semulo apa ning Tenggulun, Mbah? Kan mriki, Mbah. Ganti patono ya ora gelem ya ora gelem nggih. Mau ki ya cedhak aku ning ora ditinggal kene go mulai meneh nggih. Tulung Mbah Wasno jenengan mlebet wonten ing panggung kesenian, Mbah. Utawi pentas sing jadel niki, Mbah. Hah? Rebutan gun-gunan. Yo Mbah yo mlebu ning jero, Mbah. Ki lho anakmu ki lho, Mbah, ora kena diomongi lho, ki lho. Oh ya, Mbah Wasno ki mau ge dandan, to? Karo Mbah Putri mulane nggone gentenan ya ora kesusu. Oh iki rasul. Isih sore kalau deloken para ibu-ibu, bapak-bapak isih ngenteni polahmu ki lho. Arep jogetmu kaya ngopo ki lho. Nek nyawer 10.000 ora ya wis entuk kolte iku. Ya Mbah, anakmu takoni, Mbah. Ya, osa. Yo iki calukmu. Oi. Wah. Oh. Yo iki. Ocotmu sing mbok jaluk. Wah. Oh, iya. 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 Hey, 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 hey. Wah. Wah, pinggir. Awas, kedene putuke kena bolone. Ayo maju. Mbak Sumati benekke karpet, Mbak. Heeh, benekke karpet. Aku entuk panggung ngabani wong tuwa ora apa-apa, Mbak. Dane kuwalat aku. Lewat aku ning panggung. Awas. Ora minggir kesampuk petut pamungkas. Oh, lebur papan tanpa dadi. Oh, Mbak Sumati, bener, minta karpet yo didorong, ayo.
Oh, 14. Orang marep, Mbak. Sing temen, Mbak. Wes. Iya. Oh, iya. Saya kesel kabeh. Wah. Oh, iya. Yo, saiki di lagoni Bu, mendong ngadeg Bu. Yo. Musik fotoban. Yo, joget kabeh tak delok jogete. Ana Surabaya Pati. Marang Dere Ratmoyo. Kamus prasaja Ananda Prati. Kalau joget, yo kocek ditoto. Ditoto sih, Mbak. Ayo ditoto. Aku ya melu kan. Melu, ya mlebu. Kok tak melu aku ya. Bapak gua. Bye.
aku Ya, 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 ya. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Ya. Ah, topengnya mbak, topengnya mbak. Oh, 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 oh. Ya. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Ya. Tolong Mbak Sumadi topengnya jalekin ana sing ngurusi karpet ya mergane iku matu kabeh. Heeh. Nyuwun bantuane dhateng Rencang Pawang. Menika sak ngandhapipun karpet menika sedaya sela kepara watu tulung. Ya, ya. Iki dadine wis do semong kabeh. Mesakne. Ah, ya Mas. Ya. Soale niku mung jami. Mungkin disoting ketoli ning mergo kanan mereka kudu dibantu pawange. Ya. Ya. Oh, tulung datang Mas. Turu pesen ya. Nyuwun bantuanipun pawang mau dibantu Mas. Niku karpet do bubar. Mesakne ya. Yo. Wah. Ya. Ya, ya, ya. Oh, lah terangane anu Pak Oke. Karo katane jarene lho. Wangi udan krimes ra wes suwe Ayo kartu mek Wong sing tak tresnani ninggalake aku sung jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah duduk kalbu rasa kang tak angkat akhirnya lara padaku lewat tambah kangen moga bisa jadi tombol kangen iki nandang wuyung rina wangi Barene nduk, barene nduk. ora kroso aku tidak sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti satenane aku papan sasatya nganteni baline mendang manis esamu lewat tembang kangen iki wujud katresnanku layang wengi udan krimes ra wes wes bantu kartu meses dadi sesigaku nangis
wong jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah duduk kalbu rasa kang tak akan agawe lara dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombol kangen iki pandang wuyo rina wangi aku tresno apa pakai sliramu wes ora krasa lewat aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang apa lali apa pancen wis ngerti satenane aku bukan saja ngerti pateni baline mendang manis esamu lewat tembang tangan iki wujud katresnanku wa huda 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 oh luwe becik paten nono timbang papisahan penjatang selestia patane wangi samudono marang kula warga garwa lan putra lewat kisahing alisku aku kehadratan rasane hatiku najan wis serius aku isih mampu ngadeni selakmu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung katukan riko jiwa raga tak urang kehormatan mampruk rubuh ngarep hidup urip ana kutang gede kowe takutake masa isine apa wae nadyan sesideman mesti kasembadyan luwe becik paten nono bang pisangan menjatang selesai
aku isih mampu ngladeni selakmu amangka kowe bocah gunung nadyan bocah gunung katukan riko jiwa ragaku kaurang kahormatan makhluk rubung ngarepe jong urip ana kutha gedhe kowe tak tukake otak saisine apa wae kadang sesidepan pasti kasembahan ayo kali ayo apa topeng apa ada rumah ya Rene asik Rene tak omongi yang diomongi apa tak turuti parang fites yuk barang fites sih barang kritis wis kondang kalopong papan enggak tumrap para wisata rame-rame nek isi ing samudra aja lali kabeh kacang langit monggo aja nganti keri suka darah lelipur ati kau wisata muda-mudi gembira kaliannya mana joget kita banyak apa yo joget yo kabeh ayo parati sae wis ati gunung sinawang katon asri wayah sore gawe penting Roko Sukmo sejati Bali
sing manggonane Raga Supane ana ing Mas Rijo Bali. Wah, lantaran sang pawang kudu Bali panggodamu ing segoro barang kritis. Wah. Yo. Oh, Sanda Bali. Woi. Ini jalan ini, datang ya. Sisi guys. Bali. Lantaran sang pawang bojang gadong sing manggono ning segoretan Bali. Sing manggono ning Raga Supane Mas. Raga Supane Mas Simron ayo Bali. Panggonamu ing segoretan lantaran sang pawang Bali. Yo. Oh. Nice. Ya. Yo kuwi. Oh. Alon. Alon. Oh. Oi. Wah. Pulih jati uni. Kari lemese. Kene jalane Mas Imron. Ana. Bingung. Oi. Balik. Ayo. Mati. Lantaran sang pawang bocah bagus sing manggono ning Gunung Merapi apa ngendi iki? Oi, Bali. Ana ngepek. Ojo. Ya. Sukmo sejati Bali sing manggono ning bajane Mas Wizar. Bali. Ayo, Sukmo sejati Bali. Sukmo sejati Bali. Ya, ya. Bagus, mari. Ya. Kuwi main keri wae. Ayo, Pak. Keri ya kok ya. Woi. Ayo, kowe siji Bali. Kancane aja Bali. Ayo Bali. Ayo.
Ayo Ndoro Putri bareng loro. Oh, ambok karo anak Bali. Sing petenteng ayo. Apa? Kowe Bali ya? Ora gelem. Oh, ora sida. Ya mbok isik. Blas. Ya. Sila wae. Roko Sukmo sing manggoning Bajane Mbak Sumar Bali. Sukmo sejati Bali. Gak dihitung sawarane kok. Kowe ngopo ora gelem Bali? Bareng wong loro. Kowe Bali. Kae mbake wis nunggu ana Gunung Lor. Kepiye iki men Bali aja mengingi kowe iki. Kok ora iso Bali repot. Mbake wis nunggu nang Gunung Lor. Yo Bali. Oi, bocah ayu. Bocah ayu Bali. Bocah ayu sakloron Bali bareng lantaran sang pawang Roko Sukmo. Bajana lu sing manggono ning bajane Mbak sapa bae. Iki Mbak sapa? Sena. Risna, ya Risna karo Mbak sapa iki? Iki. Anake Mbak apa sih sapa? Risna. Arifah Bali lantaran sang pawang bocah sak kembaran Bali. Sepling ini gampang men golek duit kuwi paling. Oh, jate moto dinten. Bali. Ayo, sing lingkuh ki Bali. Dewe apa berdua? Bali ini berdiri apa berdua? Oh ya. Dene ya do manut-manut. Ya. Badan alus sing manggono bajane Mbak Mai Bali lantaran sang pawang. Ya. Sukmo sejati Bali. Blas. Baik. Kene gampang-gampang mending, Gampang-gampang. lah aku gelem ngono jadi pawang. Karo ngerowoki. Nek maning bajane Mbak iki. Mbak sapa iki? Pepi. Ngisi sekidul tanah Jawa kumulunge ana segara kang ngata gedhe ombake kumulung ora kendhat saben wayah ra ana jalma kang nyoba wani jembrono Kentana Jadi titi hati Prasetya Ra'uno tadi Raton Sumunar Uga neng semake Rasa benetra Bisa nyekseake Rara Kidul Kanjeng Ratu Bajan alus sing manggono ning bajane Mbak Tepi Bali. Rambutnya disilake. Macan betul, ayo. Mal karo sang pawang.
Iya, kowe ngoni-ngoni nyirero kidul to. Woi, ya aku. Yo. Lantaran sang pawang macan tutul Bali. Ayo. Lantaran sang pawang macan tutul sing manggone ning segara kidul Bali. Alon mas, alon mas, alon mas, waktu mas alon wae. Burung. Wes ora apa-apa kuwi wes. Kari lemes iki. Ayo. Pancen iso buka, ayo iso nutup. Ayo mas, ayo. Lantaran sang pawang badan halus Bali. Cepling. Kana dalane engko bingung. Cari lemese. Alam. Ayo. Wis. Ya, mari. Sembuh. Kono, metu kono, kok bingung. Weh, alam. Coba aku di, aku ora kuat. Wong loro karo Pak Diri, aku ora kuat. Aku ora kuat, ora iso. Iki jane bocah kembar, ning siji ora mangkat. Dek kudu balik dhewe, kudu dileboni bocah kembar loro. Iki jenenge Mbak Nia. Gua pilih para pamriksa wonten ing mriki wonten sing ngandhet kasuwun sumingkir rumiyin. Karana menika Kanjeng Ratune Cahya Budaya cikal bakale badhe wangsul ampun ngantos ngribut panjenengan ingkang nembe ngandhet Pasingaleh. Ayo Bali. Sik disiapke sik. Siko kowe jarik sik di kondak. Kesuwene ranggo jarik. Men runak-runuk sik, sing penting ora ngrusak tanduran. Ditonton sik. Bone ora tepung ora. Dijereng sik. Orto jerengan sih. Jereng. Kok angel meneh kon jereng wis. Heeh, wis tepung ora? Oh, tepung Ora, tepung nduk. pol iki ya jari anyar. Jari anyar. Jari anyar Kanjeng Ratu. Apik wibadane Pekalongan asli. Wah, pawange gak melu edan. Mbak. Apa ya ora? Waduh. Gelem ya? Gelem nganggo iki ya. Oke, siap. Siap diae iki, siap. Ah, sik. Sik. Disiapke sik to. Dek iki
ngrapalo. Oi, Kanjeng Ratu ayo bali lantaran sang pawang bocah kembar. Wis rasa dari Manggon ana ing bajane Baniya. ya. Abota kaya ngopo kudu bali. Lantaran sang pawang si badan alus sing manggono ning raga sukmane Baniya bali lantaran sang guru nadi yaiku sinebut sang pawang punggolan punggawaning korong pawang. Apa kira bener, Mbak? Bener kuwi Adi. Pak Iri maju, Pak Iri, maju, Pak Iri. Pak Iri maju, yo. Wes gek silo wae. Ora sak klumpang, gak repot kok. Ah! Hai Sinogo, ayo bali. Logo sing sak gedene ora umum. Bali lantaran sang pawang sliramu. Alon wae iki. Kuwi Aginogone men bali. Ah! Oh. Woi. Yo, wis nogone bali. Ayo, ratune Cahya Budaya. Bali bareng bocah sakembaran lantaran ora usah diangkat. Salah siji sing narik lor pok kidul. Kok pake sik yo. Wah. Ah. Iya. Ayo lek kecoking. Ojo ketandingan oleh kedrane yo semapun. Siji Pak Heri, siji Pak. Urung ngono Pak. Awas, ah. Wah. Ayo bali. Ayo. Bali. Ya. Oh. Ya.
Mari orang